bar ngisa asih dewudu celaka nek esuk ninine celakan jalo putu nyilip potrope direng-ireng ben ora lara mata gitu sopirin lho direng-ireng mlaku karo sing putune mlaku-mlaku ketemu kancane ninine anapa deneng matane ireng kok malah dia ngomong sopirin sing marai kudunyong semusali silijur ngaliman ngut pak takhil disunanat celakan Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ba'atsa nabiyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fi yawmin asura angasrutan tasil bihasnatani walaha fadlunukil. Sum solisil jurung aliman ngut waktahil roksal yatim mimsah taso dag waktasil wasik ngalal ngialikol imtofron wasurotil ikhlasikul alfantasil amma bantu poro alim ulama poro Bapak Kiai, poro imam-imam masjid, imam musola ingkang kula mulyakaken. Suhu saking aparat pemerintahan, Bapak Camat, suhu Bapak Polsek, suhu Bapak Danramil. Suhu Bapak Kadis, Bapak Kadu, sak perangkatipun ingkang kula mulyakaken. Suhu saking Suriah NU Taitan Vidya, suhu saking Muslimat Ibnu PBNU saking Banser ingkang kula mulyakaken. Sedaya kemawon poro bapak, poro ibu, pemuda putra maupun putilah sedaya kemawon ingkang rawuh ingkang kula mulyakaken alhamdulillah. Sonten menika kula pandhasdaya saged sareng-sareng ngrawuhi wontenipun pengajian dalam rangka inggih menika merdi inggih menika wontenipun istilahipun nguri-uri utawi ruwat wontenipun bumi Siti Harjo kanthi wontenipun bulan Muharram mugi-mugi niat warga mriki Sidoarjo mangke diparingi kemenangan diparingi tulungan kados nabi-nabi Allahumma Allahumma. Poro raos sedaya ingkang kula mulyakaken niki nyuwun sewu langsung mangke kula niki mulai dadi mubalighit bujangan niki nembe ngertos teng daerah Siti Harjo niki onten sodakwa niki luar biasa muga-muga dadi amal Allahumma. Kengko kena nggo cerita teng daerah Tegal apa neng di niki Pak Bu semangat Pak Bu saya suge Pak Sobirin sekangat dua-dua kang Banyumas Rawalo. Mugi-mugi kanthi panitia tak dongaken niki ngawontenaken pengajian inggih menika syukuran wontenipun bumi utawi ruwatan bumi mugi-mugi kanthi niat ingkang sae
mangke bar pengajian iki keton berkahai Allahumma. Semangat Allahumma. Sing rawuh nggih ngoten nggih. Pun. Sebab nyuwun sewu ya Allah, tiang sementen kata niki monggo ditatang gole pada niat ngaos niki sedaya mawon. Nggih. Sebab wong semene katae moga-moga niki rawuh diniati mulai detik niki ayu bareng-bareng pada niat ngaos lahir temekaning batin nggih. Kulo badhe tanglet yang sementen katae niki badhe sedo napa mboten? Jawab sedo napa sedo? Kelingan wong Islam kapan sedo ya Allah ora pandang penjabat ulama kiai wong sing cilik, wong sing gede, sing ageng niki kapanpun sedo niki mangke ternak teng alam kubur masuk alam akhirat pertama sing ngiring namung tiko. Mugi-mugi nikilah amalan sedekah niki warga mriki golek pada ngono napa ngruwat bumi syukuran niki bener-bener mengko dadi amal karena ikhlase Allahumma. Semangat Allahumma. Game besok kapan kulo sedo wau tekaturaken ora pandang penjabat ulama kiai wong cilik wong ageng niku sami mawon sing nganter teng kuburan namung tiga tok. Sebab hadisipun samipun sami apal banget yat bangul mayita salah satun fayar jingu isnani fayabko mangahu wahidun yat banguhu wa ahluhu wa maluhu wa ngamaluhu fayabko ngamaluhu. Ini hadisnya Pak Bu, semangat nggih. Saya suma solo mangke kapan kulo sedo singa orang koti goteng makbaru. Pertama sing nganter teng kuburan kula njenengan mangke menawi pun sedo pertama aluhu dulur. Sing nomor kali niki maluhu banda. Sing nomor tiga niki ngamalu ngamalak. Lah niki di antara tiga mangke sampan diring maring kuburan tiga niku sing loro wangsul fayar jingu isnani. Sing wangsul pertama sinten Pak Sobirin aluhu dulur. Nomor kali maluhu banda. Onten tiang teng kuburan ditumpakaken ambulan. Ambulane dipendem apa beto wangsul, Pak? Jawab beto wangsul apa dipendem? Melu ngiring niki. Maring kuburan onten sing gawa montor teng makbaro. Mangke sampune teng makbaro montore dipendem apa beto wangsul? Wangsul. Mulane sing loro wangsul, sapa sing wangsul Pak Sobirin? Wau tiga berarti sing nganter kula mangke menawi pun sedo siji kuwi dulur kaping kali dunya napa bondo ping tigonipun ngamal sing boten purun wangsul teng kuburan napa paksupin fayab kok ngamaluh ngamal sing boten purun wangsul. Mugi-mugi sasu panitia kula dundang mriki moga sing ditarik musinge 2000 3000 apa sing 50000 apa sing pinten moga-moga mangke bar pengajian besok go sangune Beijing sing arep keri teng kuburan amal-amal soleh amal-amal sae Allahumma. Semangat Allahumma. Sing mantep nggih Pak. Nggih Bu. Wangsul kalian kula jenengan monggo sareng-sareng napa bae teng bulan Muharram niki ngonten akun syukuran niki masyaallah. Apa sih hebatipun bulan suro coro Jawa bulan suro coro Arab ini ku bulan Muharram ini bulan Muharram ku jelas peristiwa sing luar biasa bulan tahun baru hijrah tahun Islam adalah tahun kemenangan nih wong Islam tahun ditulungani para nabi-nabi niki mangke mugi-mugi anane syukuran nang bulan Muharram bulan suro diparingi kemenangan kados nabi-nabi diparingi tulungan kados nabi-nabi Allahumma. Semangat Allahumma. Contoh peristiwane bulan kemenangan Islam. Tarunge Fir'aun karo Musa niki wong Islam. Niki ben mantep warga mriki nggih Pak. Nggih Pak Ibu. Tarunge Nabi Musa karo Fir'aun. Fir'aun sing terkenal kondang mangonang-onang ngaku pangeran. Masyaallah dikejar Musa sawat jobalo teng Fir'aun. Dipontokaken dipepedaken teng arjengipun segoro sing jero sanget dilalah hebate masyaallah Gusti Allah perintah Nabi Musa antem latekenmu maring segoro segoro langsung bes
langsung dari gili rolas gili mali ditulungi para nabi-nabi. Nabi Ayub, Nabi Sinten, Nabi Sinten, Nabi Ayub kenang penyakit 18 tahun kenang penyakit kosi korengen sorowong ponosobo boroken kosi wakila kosi belatungan. Nabi Ayub terkenal nabi termelarat paling melarat. Kapan marine Nabi Ayub wong Islam ditulungi nang Gusti Allah? Pas 10 Muharram bulan Surah niki, cara niku Surah niku jane tanggal 10 bulan Muharram. Terkenalnya wong Jawa bulan Surah nggih, Pak. Nabi Ayub penyakit sing gegeri si Allah, mboten mantun-mantun niki pas 10 Muharram Nabi Ayub ditambani penyakit teng Gusti Allah. Allahumma. Semangat Allahumma. Mali Nabi Yunus niki iwak sing mlebet teng swarga niki sing dhar Nabi Yunus niki mlebet swarga benjing. Hewan sing mlebet swarga semut onten iwak niki termasuk sing ngontal Nabi Yunus iwak Nun niki benjing mlebet teng swarga. Masalah Nabi Yunus duntal iwak Nun teng lebetipun segoro kawan dosa dinten? Mboten medal-medal ya Allah. Kapan medale Nabi Yunus metu sekang iwak? Pas 10 Muharram medal sekang iwak Nun Nabi Yunus ditulungi teng Gusti Allah. Allahumma. Semangat Allahumma. Mulane mangke insyaallah kula diundang mriki mangke penyunan ben ditulungi kados nabi-nabi nggih. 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 Urung Nabi Yunus petus kang banjaran Nabi Adam diterima tobaté bahkan nang bulan Muharram niki Pak. Pertama udan tiba nang alam dunia niki pertama udan tiba nang alam dunia Pak bulan Muharram 10 Muharram udan tekaklah tiba nang dunia bulannya pas ke bulan Zura nggo syukuran ya pada anak udan kira-kira tandurannya dadi ora Pak dados mboten wah wow, gak niki kok pas temenang bulan Muharram yang diundang mereka niki kulo sene agenge kita mulai ceramah niki nembe wonten syukuran kali niki mangkat niki dibagikan mboten sini dibagakan teng tangga-tangga bok apa kurang gue hiasan rok buat ini salam pakai kulit warna mau gak bar pengajian syukuran kayak ini makanya keton berkah ditulungi katos nabi-nabi. Allahumma semangat Allahumma. Mali peristiwa Nabi Nuh bayangin kendame Nabi Nuh niku gunung sedunia paling tertinggi kebanjiran Pak wong Islam masalah kampul-kampul nang dhuwur banyu darat-darat gara-gara kaum-kaum sing nantang karo Nabi Nuh bulannya bulan kemenangan nih Pak. Eno jajal kowe pangeranmu kaya ngapa nyiksa karo nyong kan nantang wong kafir-kafir lah Nabi Nuh dilalah masalah Eno kowe wong sing pada iman karo enggal-enggal munggah maring perahu akrab nyipta udan bulannya akhirnya sing pada orang percaya Gusti Allah pada kelelep banjir sing ora mekakat bahkan anak lanang tumut katut ngira-ngira Pak kapan darate kapal Nabi Nuh sing bandang sing banjir gunung sedunia kebanjiran pas 10 Muharram darat kapal Nabi Nuh ditulungi teng Gusti Allah. Allahumma semangat Allahumma. Niki berarti peristiwa niki saya nggo penyuwunan bener gurune kula sobirin kapan silamu menangi tembulan Muharram nggo penyuwunan insyaallah mugi-mugi mangke ditulungi kados nabi-nabi. Allahumma amin. Malih Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ya Allah dibakar nang geni nang raja Namrud sawat coba lo Namrud perintahe kumpulna kayu nang lapangan wis dicus murup masalah api wis medeni Nabi Ibrahim cekel set balangna tenggon geni sing mula-mula sebab geni wis diperintah teng Gusti Allah ya narukuni bardan wa salaman ala Ibrahim akhirnya Nabi Ibrahim dibakar teng geni ujar jare wong kafir we Ibrahim remuk jujuk dadi abu kapan sideme wong Islam 10 Muharram sidem set genine Nabi Ibrahim metus kang kobong api butuh jetuh rambut ora kobong ditulungi teng Gusti Allah pada kemenangan teng Gusti Allah. Allahumma amin pramila monggo sarang-sarang Pak Bu dong adinong ayo Bu. Ya Pak, sasu kulo dundang mriki monggo sarang-sarang sedherepun kulo terasaken jak sarang-sarang ditata anggenipun niat sami ngaos nggih Pak Ibu. Nggih Pak Ibu. Niki wong ngaji niki diniati sing ikhlas lahir tekan ing batin. Kembali karo wong ngaji Ibu, Pak Bu. Wong ngaji nyuwun sewu tiyang do ngaos kudu ikhlas-ikhlas. Onten tiyang sakit 1000 orang sakit. Ditengokin semua, didatangin semua 1000 orang sakit nih Pak.
niki wong Islam, ada orang sakit, 1000 orang sakit didatangin semua satu persatu sampai selesai 1000 orang sakit. Karo sampan pada niat ngaji kayak gini do ikhlas-ikhlas, ganjarane podo wae karo titik wong mriyang nengok orang sakit 1000 orang sakit ganjarane Allahumma. Semangat Allahumma. Terus karo takziah, ada orang meninggal dunia 1000 orang meninggal dunia, ditakziahi semua sampai selesai orang yang meninggal dunia, 1000 orang yang meninggal dunia didatangin takziahi semua sampai selesai. Karo do ngaji do ikhlas-ikhlas gini semono latakrane podo baik karo takziah 1000 orang yang meninggal dunia Allahumma. Semangat Allahumma. Lho ngopo sopirin besok ge amalmu pomono sobu waktu ngaos teng mriko teng SD karena ikhlase besok keri teng makbaro teng kuburan Allahumma. Semangat Allahumma. Deleng takrane palane wong ngaji asal do ikhlas-ikhlas solo daripada ibadah sembahyang salat sunat 1000 rakaat. Salat sunat 1000 rakaat niki. Karo sampean do ngaos ikhlas-ikhlas niki sembahyang salat sunat 1000 rakaat. Karo do ngaji do ikhlas-ikhlas niki unggul ganjarane wong ngaji Allahumma. Amin. Mulane sering kula sair wong ngaji iku luwi gedhe ganjarane. Semangat Bu. Wong ngaji iku luwi gedhe ganjarane. Timbang sholat sunat sewu rakaat. Semangat Ibu. Wong ngaji iku luwi gedhe ganjarane. Timbang sholat sunat sewu rakaat. Kula badhe tanglet karo wong Islam sido Siti. Monik Siti. Lah wong sementen kathah wong Islam kon salat sunah 1000 rakaat 500 salaman nggih wong semene wong Islam jawabane padha ngomong abot apa enteng? Abot. Bun taun apa dereng? Nggih sing ngomong sobir wis taun apa dereng? Dereng. Ya sobat. Sampan do ngaji do ikhlas ge amalmu ya lo wong Siti Harjo agi ngaji ge lah besok keri amal niku sing teng kuburan Allahumma. Allahumma sing mantap ge ayo delage wae salih iman salih salih mriki karo selawatan seneng apa ora sih Pak? Jawab seneng apa seneng? Selawat ku ampuh kondang mangonang-onang ampuh nggih apa nggih? Wonten tiyang hajate sulit. Selawat saged nekakna hajate penjaluke berkah ibadah baca selawat Allahumma. Sabab Allahumma. Wis kena kati seman ngasurat ngalaihi hajatuhu ini kati sebab wong aki angel urusane hajat ya Allah sholat niki jelas bisa nekakne wat takdil hawaij bisa nekakne hajatnya penjaluknya ditekakne berkait ibadah mata sholawat Allahumma. Semangat nih Pak Ibu coba sholiwas ya seneng ya seneng ya. Allahumma ayo wong aji iku luwe gedhe ganjarane timbang sholat sunat sewu rakaat wong aji iku luwe gedhe ganjarane timbang sholat sunat sewu Yeah.
Bu. Sing mantep nggih. Sing ikhlas nggih. Golek ngaos nggih. Allahumma. Bahkan wong pada seneng karo ngaji masyaallah aja kuwatir apa wa sohbatul majid terpuji dunia akhirat. Allahumma. Semangat Allahumma. Wong do seneng ngaji besok bakal bahagia dunia akhirat. Burung besok teng swarga niku tiyang sing do seneng ngaos kaya niki teng swarga mlebet teng swarga mboten tinggal-ngel. Allahumma. Man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahlallahu lahu tariqan ilal jannah. Mudah-mudahan sedaya menika ingkang rawuh karena seneng ngaji besok mlebet teng swarga digampangaken. Allahumma. Urung teng dunyane masyaallah wong do seneng ngaji terpuji. Contoh mikine wong oglang-oglangan. Bu. Pak Bu. Onten tiyang waune masyaallah bocah minal mabokin minal teleri minal mendemin. Niki terpuji saya napa mboten? Tapi sing cok mabok, cok teler, cok minal mendemin gelem ngaji. Terpuji saya napa saya? Jawab saya napa saya? Usiki wisejen ora minal mulane ana lagune nggih Bu. Apa ora iman duwite kanggo tuku banyu setan. Mas kan masalah setan. Ya mulane anu banyu kuwi sih anu banyune sing enak kaya iku ya. Mule tutup lah botolmu. Lereno lereno ya. Tapi mikine cok ngono cok pindal meneh kok gelem ngaji. Deng-dengane jendik napa jempol. Siki wis saja ngaji kok sing alhamdulillah. Nginum ya sing anak-anak aqua kowe ya nggih. Dapat banjar negara kan enak, Bob. Berane ya nginum kowe sing anak-anak seger-seger. Nggih. Bok anak kakang-kakang Rika arep mari ganti. Arep tuku dawete banjar negara adem kayak gue ya mesti tidur gue baik aja sih minal Bu anak lagu kayak gue dijajal apa ayo nginum gue baik singkai tutup lereno ngaji terpuji Allah Pak amin ayo lagu Bye.
Pak Bu. Seger ya. Minum sing kaya apa wae. Pak Bu. Semangat Pak Bu. Mantap nggih. Lagi masalah nang bulan Muharram, bulan suda cara wong Jawa. Pak Bu. Bulan Muhar cara wong Jawa. Bulan sur, bulan sing ang, menik bulan sing ang, ora kena ngomong apa ngap, aja ngomong kaya gu. Pak Bu, Bondo, kiye tiyang Islam bulan Sobirin, kapan siramu menangi di bulan Muharram? Donge, binti tulungi pari kemenangan kados nabi-nabi Allahumma. Semangat Allahumma. Nggih kono sunah-sunah niki nyuwun sewu wong Islam niki nggih. Nggih nang bulan Muharram termasuk sedakoan lan pengusapan lare yatim pas banget iki. Pak Bu. Semangat Pak Bu. Nggih teng bulan Muharram wonten sunat-sunat, ngertos sunat nggih. Sunat iku menawi dilampahi angsal ganjaran Allahumma. Menawi ditinggal mboten napa-napa nggih. Waman fangalahu yanalu sawaban faman tarukahu layanalu ngikoban. Lagi tang bulan Muharram niki termasuk sodakoan lare santun dan lare yatim. Insya Allah moga-moga niki pas kali keterangan niki moga-moga jadi amal Allahumma. Allahumma onten rolas werna cobi kulo tanglet tang Wonosobo niki tang Jeddah Siti Harjo lansing rawus domawon niki tang bulan Muharram niki ono sunat-sunat jumlahnya rolas werna nggih. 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 Mbok dilampahi sedasa napa dereng? Di dasare. Fi yawmin asra angasru tantasil biasnatani wala ghafadlun nuqil. Sum solisil jur ngaliman mutwaktakhil rosal yatim mim sata sodak waktasil wasingalal yalikol lim tofron wasuratil ikhlasikul alfantasil. Niki onten rolas penasunan. Semangat nggih, Pak. Nggih, Bu. Pertama di sunana sum puasa. Mpun puasa niki teng bulan Muharram. Sip, Allahumma. Allahumma. Biasa ana rong dina maning telung dina maning ki bulan Muharram asik. Sopo me sing gelem puasa persis tanggal sedoso pirane Kamis sedoso persis. Ganjaranipun kados dene ngibadah haji mari Mekah 10 ambalan 10.000 haji mari maka bolak balik Allahumma. Sing gelem puasa dinten Kamis nggih nggih biasanya mriki puasane tasunga kali ngasuro nggih wingi Pak Bu. Nggih teng bulan Muharram dilampahi ana sunat-sunat nggih siji ya nggih puasa sum puasa puasane tasunga kali ngasuro wingi mpun mpun upamane kok dereng. Niki insyaallah niki sanu sunat nggih Pak, tapi kan perlu kula aturaken nggih Pak. Bon sum puasa. Soli salat. Niki taun ngarep ben ningkat. Ben mangke amalan-amalan wong Islam niki taun baru hijrah taune wong Islam niki ben ngertos isi-isine, khasiate kehebatane. Ben moga-moga kok ditulungi kados nabi-nabi sunat-sunate dilampahi sunat si sunat tapi eman-eman Allahumma. Sum puasa soli salat. Bu. Semangat Pak Bu. Onten salate, salate patang rakaat rong salaman. Tanggal sedoso biasane nggih kula dilakpai, kian sunat menawi dilampahi asal gawe mboten nggih mboten napa-napa. Sopo sing gelem sembayang nang bulan Muharram wingi Pak? Nggih, tanggal sedoso kuwi sembayange patang rakaat rong salaman lebur dosane 50 taun. Buka teng putih kitabe wonten kitab ingan atau dipin juz kali nomor berapa 280 ngene ungle Pak. Waman sola fihi fi yaumi ngasurai arbanga rokatin biku di rokatin alhamdulillah marotan wakul huwal wahad ikhda khomsina maro kok ghofarallahu lehu duduba khomsina ngaman. Oke, gede banget. Oke, mantap apa orang lo iki. Dadi monggo taun ngarep boleh pada merdi-merdiki bulan surang nggih. Syukuran nggih.
insyaallah niki syukuran iya, sedekah iya, salat iya, insyaallah mengko bareng lakon sulit mengko ditulungi kados nabi-nabi mau, Nabi Ayub ditulungi, Nabi Yunus ditulungi, Nabi Nuh ya Allah kira pengen Pak, Nabi Adam diterima tobatnya betul niki salat nggih Bu, salate mayar pira bar salat Fatihah mau marotan siji surat ikhlasnya kisah ake wakul huwal wahad ikhda khomsina maroh suratannya saben serka kata ping seket ji ya ini kan jarang ya tapi yang ngomong ayo di sunat ya sunat-sunat kan ngemel seneng ya ini gini apa gini pak Allahumma ini kan sunat ini kiko ghafarallah udah ku dunuba khomsina kaman wong gelem sholat yang kena bulan Muharram lebur dosane seket tahun Allahumma amin pak bu dadi ngesuk ben anak ketingkatan nggih sembahyang teng kamar piye mboten boten napa-napa Pak sum puasa sori salat niki sum soli sil sil kiye nang bulan Muharram bulan suci niki disunatna nepung seduluran Pak Bu semangat Pak Bu mae kula aturaken riyin nggih niki niki eman-eman wonten sunat-sunat ben ketan karo produk ketingkatane saya nggih Pak niki sotakone nggih niki 12 sih jumlahe nggih termasuk santunan lare yatim mau nggih pas bulan Muharram pas mangke Pak Lurah salah nggih halo Ma amin nepung seduluran wau oh, bener Pak Lurah sambutane Pak Camat nggih ya Allah wong kepengin dadi Siti Harjo berarti rame nggih wong rame sing pada guyub sing rukun nggih wong lakon nggih wong semene kate rezekine kepengin cair apa seret cair seru cair apa seret cair pengen omber apa rubak nyop takon ke wong semene umure pengen dawa apa cendek kapan dijaminan he momono sobo sidian jo kapan do pengen jembar iki pancen umur do seneng silaturahim do guyub podo rukun aloma wong seneng silaturahim man akaba ayub satu lahu fi rezeki wa yusalahu fi asari fal yasir rahimani jaminan kadis bo sopo wes sing do seneng silaturahim jembar rezeki panjang umur aloma semangat aloma ke mbok menawane mangke sampan sing tonggo-tonggo don jengkelin jenengan ngertos jengkeli jengkelan ngertos wono sobo sampan di jengkeli teng tanggal angge ngenjing ketemu takoni mawon ya di tanggal di mawon nggih sing jengkeli jenengan kepanggi assalamualaikum salam ngono lah nyung sing ngajak kerso bini iki sakira iki Bu mulane ndi mau ngagi kesuh agi jengkelan kok mawui ngertos mawui ana perkara telu sing dilandrat cuma sebentar ring kesehat hadis kubli tekan salah sumangkuna fihi khasabahullahu hisaban jasiron wadholakul jannah birohmati kolu wa mahya rasulullah kola tutiman karomaka sici loro watasilu mangkotongaka telu wataf pengaman dolma dola maka faida pakal tak dalika tadkhulul jannah lihat di sini Pak Bu anak perkara telu tiga yang besok dilandrat cuma sebentar hei bongkono sobo Siti Harjo sampan ge bisa ngelakoni telu kisaban jasiron dilandrat cuma sebentar besok aloma semangat semangat Pak Bu aloma pertama iman kalau maka memberi orang yang tidak pernah memberi contoh sampan punya tetangga Bu sampan dia tangga apa anak tangga pelit tangga medit anak ngene anak bonget teka neng sebelah di sampan dia tangga medit pol tidak pernah dikasih tapi ente ingin memberi tutiman karena memberi orang yang tidak pernah memberi itu hisaban jasiron besok dilandrat cuma sebentar Allahumma amin yang kedua inilah watasiru mangkotongaka contoh agido jengkelan contoh lah terus pidan lurah kalah jagone oh, asem nuku kalah ini lah purpuran dan ranking yakin ini lah purpuran ini game mudeng apa ora agi jengkel kok terus asing purpuran bebak hisaban jasiron dilandrat cuma sebentar halo wah Bu Pak Bu ibune karo bapaknya wis tau jengkelan jawab wis tau jengkelan apa belum lah biasane anggar bapaknya lagi jengkel dijejeri gelem apa ora ibune anggar jengkel karo sing lanang jengkeli dijejeri purun apa purun
Mboten jujur wae nggih. Mulane conto lanang karo wadon do murik jengkel. Wong bojoku kan nyai. Bojoku kan nyai, jarku bojo kiai jengkel aja nganggo sopan ndak ora sopan bae. Kula alhamdulillah di samping wonten MTS-e teng mriku nggih, dadi ra walu takon mawon lah. MTS NU Al Mujahidin berarti Pondok Al Mujahidin pondoke kula. Mangke teng Rawalo niku taken mawon bahkan bocah darah Banjarnegara tapi darah niku nggih kathah riyin mondok ta mriku nggih kula. Niki monggo sareng-sareng donga dirungan nggih. Nggih, Bu. Kula pernah jengkel gara-gara saudara ke kula niku dugi mriku kula sangoni. Set. Bojoku ngomong, "Pak, pak, ana pak, sangoni pidak, pidak, pidak." Gitu. Oh jengkel, ceng, moni ceng, monyong. Loh, ujarku ngomong kayak gitu, ujarku ya bener bang sahun di pira-pira ya pas lah nyong iki sing nyangoni, nyong iki sing golet. Bung Batun lara sakit di sini. Ujarku ora jengkel, bocah wis turu, nyong wis mulang santri-santri kan di samping wonten pesantren wonten sekolah nih. Takon nang Rawalo apa nang Purwokerto wong pondok Al Mujahidi Pak Sobirin nek ngerti salah. Bu. Bu. Akhirnya kula jejeri ya Allah ana jengkel duwe rendeman. Tek jejeri, bojoku kan nyai, cok mulang bocah santri putri. Ya Allah, aku jejeri gempeleng, ngerti gempeleng? Jejeri ya Allah, sobiri di sepak. Orang kurjaran tok. Gara-gara anu lagi ceng, nyai kelasnya tetap gelem nyepak. Maksudnya, nganu nyikin-nyikin karo sikil, ngalih-ngalih kayak gue orang gelem jejeri. Anapa sih lara sakit, sakit apa? Mau apa? Mau takon sanguni pira-pira-pira? Oh gue, masa lo turu karo wong jengkel ora dade, ora sopan baik, kelasnya nyai terus bojoku kan nyai, masa lo tek jejeri ya lo, sopirin dedengi bokong. Wis dicegi pokok digrendang, grendeng, grendang, grendeng. Sobirin ora betah tetep. Pak Sobir sing lagi ngom ora betah. Akhirnya nyong pamitan karo bojo, jengkel tetep pamitan mboten dibunuh diri sih. Nyong ngomong, "Bu, Bu, ngapa? Anda lagi jengkel, ngapa?" Nyor pindah kari. Ora, wong lagi jengkel polna, jengkel polna ngono. Nyong ngomong, "Suwe-suwe apa? Ayo." Sobirin menyat enggeng-enggeng pindah. Anu jengkel kalau jengkel sobirin ora turu-turu. Lah nyong kelingan sobirin kok dicong dalil hadise genah endi-endi agi jengkelan kok mau widisit gue lah kisaban jasirun dilandrak cuman sebentar. Pada pentas kemudian lurah Rika jagonya kalah bikinnya bebebebe kok asem nunggu kalangnya lah pur-puran lah gue jenreng banget. Halo, Ma. Halo, Ma. Ge mudeng ora sih ge? Paham ge? Contoh, ibune jengkelan karo bapake, kok ibune merek disit, asing purpuran ranking wong wadon kuwi. Delandak cuma sebentar. Pada bae ibune lagi jengkel karo bapake merek disit asing purpuran ranking, Pak. Halo, Ma. Wis akhirnya mau nyocok serama kelingan gue sobirin gue lagi jengkel pemerk disit, purpuran, kotak landra sedela watasi lo mau tuh, lak lo merek ya seng wabuan tetep ya lo nalon turu apa ya, turu apa ya. Nah, tak meksikila si nyepak, ngadi urung gelem bae tak rayu-rayu, sekali lah purpuran lah lumrah lah, wong rumah tangga aja kayak gue lah bukan luputnya nyong keteletokan purpuran nyong asyik purpuran baik ditamping, aloh, aloh, cek kayak gue lah kelingan lagi nomela, alam boloh. Sobirin punya caranya berarti kok bisa leleh berarti nyong sih menang, Pak. Halo, Ma. Pada baik ini kan di tangga jengkel ada kemerki ini lah, Pak, purpuran lah nyong akan salah karo wah, ranking, wong kayak gue landrat, kisapan disuruh dilandrat cuman sebentar, halo, Ma. Mulilah alhamdulillah. Dipraktekna ya, Bu. Ya, Bu.
akhirnya nyong di kipat-kipat naik tetep tak rayu dirayu kelingan lagi nomel lah lagi nomel kan ya bu ya pak boleh lagi nomel guling gombal wah cuma ya justru aja tapi sayangku di dunia ini seru ya cuma kamu sih gitu kipat-kipat nolong juga gue lah akhirnya bojoku lele berarti kan yang sing menang Allahumma Allahumma kedua yang ketiga yang dilantar cuma sebentar apa watafu ngamadolaka memberi pangapura mari mau singan ya sopan denyek dikapai lara kok sampai ngapura nih ranking gue landrat cuma sebentar besok Allahumma semangat Allahumma mulane Kanjeng Nabi ngendikane al mukminu lil mukmini kal bundian jasudu badu badon kon kaya tembok gedong we guyupe ana pasire ana batane ana semene ana banyune kuat apa kuat kuat apa kuat dadi niki wong mlarat ya kanggo gawe ya Bu jedenyek ya Bu ya Bu ke termasuk berarti niki wau santunan berarti niki desane pas golek acara merdi nggih nggih merdi bumi nggih urip-urip wong niki berkaya sampe nyantuni uli dongane wong sing orang duwe jombo-jombo kan mandi dongane betul Pak betul kiye termasuk wong sing orang duwe fukara masakin mau Pak niku cagak dunya cagak negara aja denyek rong melarat ya wong sugih betul tentreme dunya tentreme negara papat hadis kiwa mudunya biar banget ya jaya nito mudunya biar banget ya niki tentreme dunya kok papat si cipil ngilmil ulama kineng desa kudu anang ilmu neng ulama neng Indonesia niki negara Indonesia anak neng usah nang ulama wang adil umaro kudu anak umarane umarone anak pak camat anak pak lurah anak pak kudisi nge anak pak polsek pada damil niku sing nomor tuh wasah watilahnya wong sugih sing duwite kelebihan di sodakon nangi kon loma wasah watilah ini ya lah sing nomor terakhir apa iya wong melatuh masuk cagak apa bidonga ilfukoro niku cagak dunia cagak negara betul betul salut tak jengi jempol monggo lah niki tinggi wah kan kok berarti kan kok di sana tentrem nggih sing suki-suki pada ngawai karo sing cilik kok cilik kan dong ngasih orang alhamdulillah kapan maning ya kapan maning ya aja disepelek kenapa melarat nggih nggih wong suki jo ngece marang wong orang tua wong suki jo ngece marang wong orang tua sebab sugi melarat pangeran sing gawe ya sing duwe ya kena sebab sugi melarat pangeran sing duwe bu wong melarat masa lo kanggo gawe ya ya ana wong punya hajat barang damel hajatan ki wong sing melarat-marat bagian emburi bagian ngasai gerobah mesusi marung geni yo ngene apa nggih lho sing ayu-ayu bos romlah nang arep ge mudeng apa ora lah mulane kon kaya tembok guyupe nggih nggih lagune iki sinden mawon beana cara lagu Wonosoboan Mas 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 ojo diplek seru Mas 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 ojo diplek karep njaluk di anak lagu bagi orang sih konten badan konten ya aja sih pada guyub rukun gih mau bener Pak Camat monggo pen makmur pen apa pun aku pada sing guyub rukun insya Allah makmur berkah aloma ayo pada silaturahim gini bulan warung peduli berkah aloma ayo lagu aja plerok plerokan thank you.
esuk sing jekeli ditakoni ya. Nomor sekawan sumsoli siljur ngaliman, nomor sekawane desunana soan ulama, soan kiai. Oke, wis pada soan maring kiai kene bulan Muharram. Ya sip ya. Wonosobo dilawan. Sumsoli siljur ngaliman, soan ulama, Allahumma amin. Ora kudu mari kiai sing ndek pondok, sing kiai langgar ya disoani ya kena. Syukur-syukur kiai sing gedhe, nggih. Nggih. Sapa wong sing soan maring ulama jelas hadise man jaro ngaliman faqad zaroni, faman jaroni fajabat tau sapangati wa kana lahu biku di khotmatin ajru zaidin. Luar biasa. Muni luar biasa. Soan kiai ya. Soan kiai ya, Bu. Ngesuk sing urung. Assalamualaikum. Salam. Kenapa yu pengen itu sengaja kerso birin pecah Banyumas Rawalok jadi kena bulan Muharram kon suan kiai suan kiai kanan nah duit lagi langka ya sampai aja kiai cok imam yang mamu ngaruh kowe karena anu kebriwe ya nyob tau gak bawa ditulis kayak Nabi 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 Ayub Nabi Yunus Nabi Ibrahim ya oke karena biasa ya, selama dunia akhirat ya pada-pada tua kena bawa dijabai ya, kiai nek kiai kenapa nyongin orang gak apa-apa ya orang apa-apa kalau tangga deki pareng kiai usawan gari. Assalamualaikum salam. Bu siapa wong esuan maring ulama kok gelem gak apa sodako maring ulama ganjarane oh. Maring wong tua buang kita be 100.000 ganjar tapi maring ulama lipatane 900.000 sejuta kurang 1. Wih contoh gak apa gula sekilo sodako maring kiai kue kiai gula secemit sekilo mamon ganjaran ya kayak sodako sangat ngatu sekintal berarti seton kurang sekintal luar oke mantep orang sih ya ya ngasuk mari kiai ini ya gak mau bakwan sih jila kayak apa tahu susur karena jadi donga selamat dunia akhirat baling neng rampung ya soan kiai tak unggana derajatmu mantep ya amalan bulan Muharram Allahumma soan kiai ya mpun nggih sing dereng yang ngesuk karo magriban iki kowe. Sum soli sil jurungan ngud. Sum soli sil sumpah sa soli salat sil nepung sedulur jurungan lima sol ngud. Disunana nengok orang sakit. Bu. Ke dulure nika bukan asing pas mbiyen kene bulan Muharram ya. Ditiliki ya, Bu. Nggih, disunana nggih. Sapa ngira sampan titik wong mbiyen kok dadi dongane kae jaban sakit-sakit mawon nggih. Nggih. Sebab donga ul marid mustajabah. Hadis dongane wong sakit mandi mustajab doane Allahumma. Ngene buah ngerti dik mengko. Asih telung dina nggih Muharrame. Assalamualaikum. Salam. Rika dhewe ora jamaah ngakman ing age mumet. Iya nyontes ngaji dirik rika age miliang. Bu, sampan kayak gini ben mandi tongane sabar yuk iya sabar sabar yuk sabar sabar yuk ping telu kapan wis mau sabar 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 itu jaluk itu nggak mandi tongane bu doa ulmarit mustajabah asal sabar sing mriyang mandi tongane aloma aloma salah paham anak kiai mencret ora sida anak wong wadon tenggen kula arep jaluk banyu putune babaran biasanya kiai ngerti putune babaran angel ya mending kiai nyelup banyu dong ya jodoh dong ya ora kang diju kang udah kiai soberin arep ngapa nyelup banyu dia ngurah sida balik mani nak kiai mencret dia ngurah sida ya ngurah sida nuk mencret nuk banyu ya mandi salah kari kak hadis kena donga ulmarit mustajabah dongane wong mriyang mandi dongane aloma nyuwun sewu niki kula diundang mriki niki Pak Lurah nggih niki kan sunah-sunah eman-eman perlu sampai nang nggih
nikah nu surat teman-teman niki neng mana menaun berakulan surat jadi neng gule padanya kan gih niki pas ngopas protako bocah jatim niki aku gandengnya rolas niki halo pak amin di kon sabar sing bilang tuh jangan gitu aja bu gilik mong briang nembe ngemek orang member Allah kita bumbuan saru nembe ngemek kalau kita bumbuan ya malah gawe orang kon sabar wis sum solis silijur ngaliman mutfak takil nomor 6 di sunana celakan apa? Bu pak bu sapangira kicoro kulo pas ngaji sarang karo Gus Alwani Berjan sepanggung kali kulo termasuk pak takil iki neng bulan Muharram di sunana celakan ngerti celakan ya bu? Ya bu? Ya pak? Sapa nge gelem celakan neng bulan Muharram ki? Wong niku arep ora diparingi lara mata belek. Bismillahirrahmanirrahim. Nate celakan nang bulan Muharram sunat krono Allah iki tok. Celeret-celeret ta iki kan kita ora toret. Gising nini-nini aja ngomai nyong. Loh, sobirin ora memper. Kang Banyumas nyong nini-nini kon celakan. Kianu keterangan sing kula sak monggo mbok kurang mantep takon piye sing ngalim nyong dan baru dengar dari Ustaz Sobiri dari awal apa ya di bulan Muharram di sunana celakan niki Pak Takhil celakan Pak oke niki berkah sampan niat amalan amal bulan Muharram mangke ditulungi pada kemenangan kados nabi-nabi Allahumma semangat Allahumma celakan bareng isya celakane Bu ya Pak bareng isya kae bareng isyaan asih wudu nggo penyuwunan bismillahirrahmanirrahim nadun celakan nang bulan Muharram sunat krono Allah iki bareng isya asih de wudu celakan esuk esuk ninine celakan ya lo putu nyilip potrope direng-ireng ben ora lara mata gitu sopirin lho direng-ireng mlaku karo sing putune mlaku-mlaku ketemu kancane ninine ana apa dening matane ireng kok malah dia ngomong sopirin sing marahi kudu nyong semusali silijur ngaliman ngut pak takil di sunanat selakan Allahumma amin dikit kula sampeyan saya sumpah kula bukan iki warga mriki ben ningkat lawuh semakin ngibadah rajin salah karo rezeki nututi berkah Allahumma amin niki kan lagi nguri-uri desa niki ben paling berkah wae cara Pak panitia dadi desa sing baldatun thayyibatun warubun ghafur Allahumma amin bu celakane barengi saja suka-suka ya orang golek lenjean ajaran celakan lenjean sunat nggih yes. Rosal yatim mim sata sodak waktasil nomor pitune disunat rosal yatim niki rosal yatim mim sata sodak waktasil nomor bolun pitune disunat nak ngusap sirai bota yatim niki cok ngotong na santunan lare yatim nge bau nge apa lare yatim apa senes yatim karo jompo nge leres sip salut halo pak halo ma sapa wonge sing nang bulan Muharram ya Allah moga-moga niki Pak Lurah sawargane mriki ngantenan santunan lare yatim kanthi niat mantep warga mriki sebab pundi-pundi wonten tiyang nyemek sirih bocah yatim nyantunan lare yatim ngusap sirih bocah yatim rambut sing kecemek rambut sing kedemek saben rambut setunggal dadi derajat siji dadi kebagusan setunggal Allahumma amin Allahumma niki rambut sing kecemek bikuli sarotin darujat bikuli sarotin khasana bahkan ditambah wafi riwayat saben rambut sing kecemek ngusap sirih bocah yatim nang bulan Muharram rambut sing kecemek dadi derajat siji dadi 10 kebagusan pahalane Allahumma semangat Allahumma moga-moga wau lare-lare jalo kula salut jalo niki pas temen Pak Lurah wargane dontenaken sitap taun monggo wau kan niat mantep mangke pada diunggahna derajate Allahumma naik daun lah carung desa naik daun nggih carung tau krungu kae men ini tuh jam rekasa uripe sing lagi naik daun lagi muka derajat mune gelang karet siki gelang kaya pelek lagi muka derajat lagi naik daun lagi wabah berkaya santunan yatim warga mriki sido harjo diparingi sido mau nikah rawuh mangke diunggana derajat ini Gusti Allah Allahumma semangat Allahumma asal lare niku seneng dan niku selawe uan apa
Ya seneng lah pokoknya ya. Contoh, kayak nggak suka si bulan sudah iki sampan duit tangga, kayak bocah yatim sing ora dirahmat cok dolan mereka. Sampan ngesaki duit suci keadaan. Kayu gue pak, gue dongasi pak, gue amalan gue. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun badeng ngusap sini bocah yatim. Sunat krono Allah ya Allah. Celup bocah set kandani. Diusap-usap, mek-mek, aja nakal, masya Allah, aja nakal. Uli pirang juta ya pak. Nge? Sawu-sawu singa mek, lung 10.000. Senang apa senang? Senang apa senang? Mungkin karena amalan bulan Muharram, boleh nyemek karena mantep pinternya teh arep munggah derajat ditulungi kaya nabi-nabi kalau mau sakit-sakit mawon. Allahumma amin. Asal ngemeke awet duit lah aja ora nlangsa. Ana wong nini-nini merate kena. Ngertos nini-nini wis tua bocah karo diramaya ya ngesuk-esuk ngene ya tak ngemek ndase. Demek sirae ya lo udah guyu baru demek kok ngana dunga terangsa apa terangsa karena bocah yatim tangis bocah yatim kurang terus orang ngara serap kiamat ambruk-ambruka nangutu bilamin bu semangat nge wangsul kalian niki mangki niki nomor pinten sedakwan pas rakyat yatim moga-moga Pak Lurah sastu kulotonan niki warga mriki desa niki ngontenaken di samping niki nggih redi niki nggih merdi bumi nggih nggih nglametilah moga-moga niki bener-bener niki ulih ridone Gusti Allah Allahumma amin kanthi santunan hebate pas wis nomor 8 rosal yatim mimsata sedak kineng bulan Muharram desurana sedakwan pas ke tapi ke kok dibagi kena ya sastu siapa wonge sing sodako nang bulan Muharram dahari umat ikan jenabi siji bae salut ini jolo piro ke jolo kinden anu setumpeng ngudahar wong 10 warig yo warig apa warig kita orang ketahuan paman kotoro muminan endi-endi ana wong dahari umat Kanjeng Nabi sedekah di dahari siji bae wareg kuwi diganjar faka anama afro min jami umat Muhammad wa asbanga putudahum. Wih. Bulan sura apik ki sedekah kan. Endi-endi ana wong dahari contoh sampan ngewi tangga sepiring. Ngeto sepiring. Sepiring segane mundung tambah bakwan tahu susur mendohan jangan kangkung. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti jodoh takon dari tanggane lah kosi warik ya lah kalau ikhlas ya Allah sunat krono Allah gue saben siji kosi warik pak ganjarannya kok faka anama afro minjami di umat Muhammad wa asbanga putunakum diganjar kaya dahari umat Kanjeng Nabi sejagat rat kosi warik gue wih ke caca RT KWKB apa ke sing dewa sing melarat bayi juga jenjadu sing kira-kira kok RT ngono gue lah dibagi gue lah ben kira-kira roto go sarapan nganu lah gue berarti anggir siji ne wong gue jawab gue bu dari umat Kanjeng Nabi sejagat rat kosi warung pira berase pira duwite pira tenagane sing masak betul sestu niki ya Allah monggo Pak Lurah kula dunda mriki monggo para gambi sing para sotakon iki kok dinyati kok sotakon karo sing ora duwe-duwe nggih RT kanang kok sigari tumpenge lah kira-kira sewargan lah iki ya monggo sing sugi-sugi malah gue sing sugi-sugi malah njebute sing apik-apik sing elek-elek nggo sing melarat ya kesliru. Kalau malah ke sing melarat ke nggo bose ke sing apik-apik ya salem men sedako nasi ikhlas mawon. Halo Ma. Semangat halo Ma. Kosi ampuh ya Allah, kula salut warga mriki ya Allah. Kosi wau nariki dana kosi samono katae. Bu. Semangat Pak Bu. Boleh sedakoan sing ikhlas nggih. Jawab nggih. Wong loman saya napa saya wau anggaran Pak Lurah wargane bisa narik usi sama rotak dongakna wong pelit saya napa mboten saya napa mboten sebab deleng hadise wong pelit marasi panganane mawon panganan wong medit dadi penyakit
pangane wong loman dadi tambah ora bahaya wong medit. Sebab tongamul jawadi dawaun wa tongamul bakhili daun iki hadis. Berarti panganane wong loman dadi tambah, panganane wong medit dadi penyakit nggih. Apa ana wong sing Siti Harjo sing medit anak? Sing pelit anak? Wonge teka. Lanang apa wadon? Bu, jawab bu. Lah wong medit kok pengen mlebu surga, ketone ora ketemu. Bu, hadise kena al bakhilu bang itu minallah, bang itu nas, qoribun nar baitul jannah. Wong medit kok ado Gusti Allah, ado menungso, perek neraka, ado surga. Moga-moga warga mriki berarti jon, wah jon, masyaallah. Enggak wasi jabot ini gue. Oke mau pada urunan kagolo musik loman-loman gih, gih. Wong medit, bu. Wong medit elek napa elek? Di lagu Banyumasan malah gaduh ya bu. Wong kang medit Arab ado karo Gusti Allah walai. Sauri ben kosing medit-medit gih sing pada ngaji pada ilang ya. Halo ma, semangat gih. Wong kang medit Arab ado karo Gusti Allah walaya. Nyauri main kalah baik nyauri. Wong kang medit Arab ado karo menungso. Wong kang medit arep perek karo neraka. Wong kang medit arep ado karo suwarga. Sing medit melu nyauri bae. Dadi ora ketara. Oh gak ketawakna sing sedekah pada ikhlas ya, Pak. Ya, Bu. Monggo berarti semakin akeh insyaallah luar biasa lho Mas. Dilagu bae medit ben medit-medit pada ilang nggih. Ngoten ngarep luwih semangat lho Mas. Ayo lagu medit. Allahumma judul sotakuan nggih. Nggih. Rokok pada sotakuan nggih slametan nggih monggo dadi amal aloma. Semangat ke sing sing medit melu nyauri bae ya. Mau dadi ora ketara aja dengkul lah ya. Ayo wong kang medit arep ado karo Gusti Allah. Wong kang medit arep ado karo manungsa. Wong kang medit arep karo neraka. Wong kang medit arep ado karo swarga. Semangat Pak Bu. Mau kembali ya Allah. Rosal yatim mim sata sodak waktasil. Berarti nomor waluta sodak sodakwan. Moga pada sodakwan sih pada ikhlas aloma. Semangat aloma. Kosi bong loman masaloh. Ponge bodoh rapat ye. Ada agama tapi nyah nyoe. Ngetah nyah nyoh. Kayak gini nyah nyoh ya. Sarung kira apa awean ya? Awean gini. Bodoh ponge. Tapi nyah-nyoh karo sing ahli ibadah rajin terus top jamangat top ngaji lelet kaya panggal tapi pedit ora gumun
Oke, bukan sing teka. Ngibadah rajin iki pelit anak. Anak wonge teka. Nang sebelah ndi? Di tadi deh. Kadise kita jaglun saki khairu minal ngabidin al bahil. Wonge bodoh tapi loman saki luwi apik daripada ahli ibadah tapi men. Ya parah. Ge sedakuan ya lo. Wong ngene pada seneng. Halo, Mak. Sing paling apik ngibadah rajin ngajine mempeng nyakenyong. Ya wis, langka tandingane. Mantep apa ora lah? Kosi wong loman ya lo, Pak. Kiai kelas sing ulama, kiai nggo lomba suwarga kalah. Banter pung sing loman malah ini yang buri gue peran telangsa kan anak papat cici rombongan mati syahid loro haji mabrur teluk ngulama papat pung loman sing nyakinyo kok malah ngelumpat tinggi ini keri mantep sih ya contoh kena wayang ben paham ya harus gak wayang ayo contoh sasmito judul pung nyakinyo loman luar biasa ini kok jalmo jangan kudu tengah kali tengah tiga amit-amit kulo malah jawab karo panitia kulo jam tengah sedoso butuhi meriki terus jam sedoso kulo munggah jam rolas bubar geng kulo melaju bakora uman nyuwun saya mungki satu kartu cekap semantan pak lurah mulur ora eling konyong melaju gue kok ora nyendak sih melas ini ya lo mau janjinya kan iku kan di panitia kulo kan tengah sedoso munduki grupe luwi awal mau janjinya jam sedoso naik tapi ora apa-apa nyong mulur ge jam mulur ora eling sik kaken banget jam 12 kulo tuku niki salam moga-moga kulo namung doa kalian warga mriki ya lo monggo sing terakhir donga Rasulullah anane tahun baru hijrah sukses niki donga moga paringi sukses warga mriki sukses tapi sing kajur kulo bahagia selamat dunia akhirat Allahumma amin monggo mas istighfarin kaping 3 mek kula cantongan nyuwun sewu niki pun tengah ujarku tengah kali niki tengah tiku luar biasa monggo sarang-sarang mas istighfar bismillahirrahmanirrahim
Donga mantap kok. Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah minnal khotaya Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan. Sarang-sarang niki saking gurune kula Magelang sobirin wasan kita nggak kue ben sukses kaya Rasulullah bisa tingkat dunia ya tingkat-tingkat apa lah pokoknya berkait niki tongan niki sarang-sarang wonten bulan Muharram paling sukses sanatan berija sukses katus Rasulullah Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim sarang. Allahumma inni as'aluka min khairima sa'alaka minhu nabiyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Tasmantan Allahumma fir lana dunubana wastur uyubana wa yassir lana umurana waqti lana jami' hajatina wa wasi arzaqona wa akhsin akhlaqona wa sahi ajsadana wa kasir ambalana wa balligh maqasidana warzuqna sahadata wa husnal khatimah birahmatir rahimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Cak semanten nyuwun sewu Pak Lurah niki kula anggo mlajar niku mek muluran sanget sasu ketone pada semangat pada ikhlas bukti wonten fatipun kula akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.